untunge sampean ki mengko ndang ngabari aku tadi mindul. Jatuh hadiah lak dientek ni maling-maling kemeng. Wis to Pakno, kemeng ki aja omong ae. Iki lendang jupu ana, selak kemeng kabeh aku. Iya ya Dik Mintul. Masalah sampai kelalen nak kimeng aku nggowo abrakan koyo ngene. Eh, ponak. Eh, mbok yo alon-alon toh. Iki kondasku ketok cepet terus piye? Masalah. Mbak ana njero ki menek ndase to Dik Mintul. Barang-barang sampe niku mangsa aku maine senengane kasar. Ya sabar Dik Mintul, kasar itu terkadang juga menyenangkan.